Warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, para sesepuh, pinesepuh saha tamu kakung lan putri ingkang tansah kinurmatan. Mugi rahayu saha kabegan tansah meliputi kita sedaya. Ing dinten punika kita sami sesarengan kagem ngraosaken kabungahan, inggih punika upacara panggih manten antara Kakang Mas Bimanyu saha Diajeng Putri. Kula minangka pranatacara badhe ngaturaken runtutan upacara miturut adat tradisi. Urutan acara: panjemputan manten kakung, balangan suruh, wijik, sindur binayang, timbangan, kacar kucur, dahar kembul, sungkeman, panutup lan pangestu. Penuntutan acara, adicara panjemputan. Kapisan rombongan pengantin kakung badhe kapundhut dening pihak pengantin putri. Nalika rawuh dipun tampi kanthi gendhing lan cara minangka pralambang para paseduluran lan kabungaran. Pengantin kakung lan putri silih balang gantal suruh. Tegesipun minangka pralambang rasa tresna satuhu saka kakencan sing tulus antara loro manten. Pengantin putri ngwijiki pengantin kakung minangka pralambang katresnan, kasucen saha bakti gara dumateng kakungipun. Bapak pengantin putri mimpin pengantin loro mlaku liwati sindir abang putih minangka pralambang tuntutan wong tuwa marang anak supaya lumampah. Bapak pengantin putri lengah pangetan loro lenggah ing panggonan minangka pralambang yen loro wis padha bobot lan tanggung jawabe padha. Pengantin kakung ngucurake beras, duit receh lan biji-bijian menyang pangkuan pengantin putri. Tegesipun minangka pralambang tanggung jawab kakung nyukupi kabutuhan kulawarga. Pengantin loro dasar kembul, tegesipun bebarengan mangan minangka pralambang kebersamaan lan rasa tresna tanpa pamrih. Panganten loro sungkem dumateng wong tuwa para pihak minangka pralambang bakti panuwun lan panyuwunan pangestu. Untuk para rawuh ingkang kinurmatan, sampun kita tindakaken sedaya runtutan upacara panggih manten miturut adat Jawa. Mugi Kakang Mas saha Diajeng Putri tansah pinaringan rahayu, tentrem lan rukun saklawase. Matur nuwun sanget dumateng para tamu ingkang sampun rawuh lan maringi pangestu. Wasana wacana kula akhiri kanthi pangestu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.